Hai besti-bestiku, apa kabar kalian? Semoga sehat dan diberikan kelancaran rezeki ya bes, amin. Iki mau ceritane dino iki mau aku blonjo ikan laut besti. Sakjane iki yo 2 ekor. Tapi kuwi mau ikan laut jenis sarden iki gedhe-gedhe glempeng-glempeng ngono kalau besti. Terus takon ngresikne sisan, takon apa kuwi motong sisan. Lah ning bakule 2 ekor kur dipotong dadi 4. Gedhe-gedhe sak aku ngono kuwi. Wis bene ya bes. Ben mau arep lek tinggi lawuh ngono cekel mak cegemek ngono. Lah kuwi mau ki tak marinasi ya bes. Kira-kira ya 15 menitan. Karo tak sambi-sambi ngono lho bes. Terus bar lek wis meresap ngono kuwi terus tak goreng iki besti. Aku karo mencap-mencep gila-gilu. Ya ora apa-apa ya besti. Nek sing urung ngeruh ya ben roh penampakanku wis ngono kuwi lho bes. Lah swara tok ora enek penampakane preya medeni. Iya ora bes. Lek ngetok sithik-sithik ngono kuwi ben tapi kan ya ora medeni to bes. Penampakanku. Alah wis sembuh. Iki tak lanjut ning goreng lawuhku bes. Oh ya. Masak apa kalian hari ini? Ndang kek masak besti. Engko dienteni Pak suami karo anak-anak. Iki wis mateng lawuhku. Nontoge lagi lho. Jan. Lah iki penampakane masakanku bes. Jangan gori. Terus ikan laut kayak mau enek kering tempe crispy karo kacang karo peyek. Wis ngono bes. Sederhana, sementing enak dan sehat. Iki aku ya ngopi dhisik no bes ben mau melek ombo. Ya ora bes. Enek sing padha besti. Sing penting dinikmati, disyukuri. Ya ora bes.